Sopo? Lekmu. Lek Sarjono. Uduh. Setyaki. Oh, Pak Cilik Setyaki kae cenceng kileng kae iki. Kowe dikapakke. Aku diantem nganti menger sirahku. Diantem nganti menger? Iya. Ngene iki. Persis nganti menger ngene iki. Kakan garu kaca ngapakke kowe? Oh, katut kaca malah ora genah meneh. Oh, aku diprok-prokke, diblusuk-blusukke. Diprokke ngene iki. Karo diblusukke. Diblusukke ngono ki. Oh, persis ngono kuwi. Iya alah. Lah nek kakak ngontorjo ngapake? Mbah, alah luwih. Takon kok karo praktek. Rumah saku wong tuwa ora kena disembah. Mesti ajarane wong Kurawa ngono kuwi. Ya. Pendhita Durna angger karo Kurawa tumindake ora bener. Ya, nek pancaran gawe ringkih negara Ngamarta tandinge dudu sapa-sapa Antasena tandang ngono. Panalalingane lo lumajaring latrin nenggah sanget rastra jumena ong tinikas pancing jangganira Kakang Gundel Durna kados pundi? Oh, Dek Patih. Kula Kakang. Sampeyan niku pripun? Pangertos kula niku anti adus kringet, adus getih. Kala kok malah sampeyan niku golek nggon nyup karo tepas-tepas. Kula dereng nampi dawuh liripun kados pundi? Anggen kula badhe budi daya supados para Pandhawa menika mboten gayuh ngelmu utawi gayuh wahyu nanging kepara wurung nandhang wirang merga sampun sarembak lawan Bathara Kresna Dek Patih. Aduh. Es. Pun lajeng kersane dos pundi? Oh, menika tan wurung para Pandhawa ugi badhe gayuh kanugrahan pun saniki ngeten. Patokane nek Pandhawa mati niku wahyu saged katampi dening para Kurawa. Oh nggih, lajeng kersanipun Pandhawa kudu pateni. Dawaken sangyane Suta Kurawa. Oh ngestaken dawuh. Kurawa, kula. Iki singkirna para putra-putra. Mbok menawa ingkang dadi pepalang ya para putra-putra Ngamarta iki. Anggone Kakang Durna bakal mbujuk marang para Pandhawa ing saken dawuh kula lenggah mawon.